Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken diri bangun komunitas ingkang bekja rahayu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Jemuah Adi utawi Jemuah Agung. Ampun kesupen dinten menika dados dinten poso lan sesirik, lan tentu mirunggan amargi kula panjenengan nggih bersolider kalian Gusti Yesus ingkang sampun kersa sangsara seda sinalip wonten ing pamentangan. Mugi-mugi kanthi pangorbanan dalem Gusti kula panjenengan sansaya saged gadhahi manah sing tinarbuka lan penuh welas asih. Anggenipun mujudaken welas asih dalem Gusti tumraping sesami. Lumantar pangorbanan dalem Gusti wonten ing pamentangan, Gusti mbirat sakathing dosa lan asung pangapunten tumraping umat manungsa. Menika nggih tulodo dalem Gusti anggenipun kados pundi Allah ngersakake boten wonten setunggal kemawon ingkang dados kagungan dalem menika cicir utawi ilang utawi tersesat. Pangorbanan sing agung ingkang paring kasantosan dumateng kula panjenengan bilih ngapura menika ya ora gampang. Ngapura menika mbutuhake pangorbanan sing gedhe. Mila yen kula panjenengan jejering murid dalem Gusti lan pitados ing panjenengane, monggo tansah ngupadi sageta asung pangapura tumraping sesami sing gawe lara. Lan lumantar waosan Injil dinten menika mirungganipun kisah sengsara. Mugi-mugi kula panjenengan sansaya saged ngraosaken lan nglimbang-limbang pangorbanan dalem Gusti ingkang jurung kula panjenengan ngaturake panuwun awit Gusti ingkang mawelas lan temtu kula panjenengan nggih katimbalan lajeng kados pundi mujudaken sih kawelasan dalem menika wonten ing gesang sesarengan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ra ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 18 ayat 1 ngantos dumugi bab 19 ayat 12. Ing nalika samono Gusti Yesus miyos medal didherekake para murid nyabrang Kali Sedron. Ing kono ana taman. Gusti tindak mlebet karo para murid. Dene Yudas kang nyidrani Gusti ngerti papan mau. Awit Gusti kerep rawuh mrono didherekake para murid. Mula sawise oleh prajurit sabregada sarta abdi-abdine Imam Agung lan para Parisi teka mrono nggawa ting, obor lan gegaman. Gusti priksa kabeh kang bakal nekani, banjur majeng lan ngandika marang wong-wong mau, "Kowe padha goleki sapa?"
Atur wangsulane, Sri Yesus saking Nazaret. Pangandika dalem Gusti, "Ya aku iki." Yudas kang ngidrani Gusti uga ana ing saantarane wong-wong mau. Bareng Gusti ngandika, "Ya aku iki," banjur padha mundur lan klumah ing lemah. Mula Gusti ndangu maneh, "Kowe padha goleki sapa?" Atur wangsulane, "Sri Yesus saking Nazaret." Gusti paring wangsulan, "Kowe mau wis dak kandhani, ya aku iki. Yen kowe padha goleki aku, kareben wong-wong iki padha lunga." Mangkono kaleksanan pangandika dalem, tiang-tiang ingkang dipun pasrahaken dhateng kula boten wonten setunggal kemawon ingkang cicir. Dene Simon Petrus kang nggawa pedhang ngunus pedhange kasabetake ngenani abdine Imam Agung nganti kupinge tengen perung. Jenenge abdi mau Malkus. Nanging Petrus banjur dingandikani Gusti, "Pedhangmu sarungna, apa tuwung kang diparingake ramaku ora arep dak ombe?" Para prajurit lan panggedhene sarta kongkonane wong Yahudi padha mesta Gusti. Dhisike Gusti diirit menyang daleme Anas, maratuwane Kaipas kang jumeneng Imam Agung taun iki. Dene Kaipas iku kang wis tau aweh pramayoga marang wong-wong Yahudi, luwih becik mati siji kanggo wadal wong sabangsa. Simon Petrus lan murid liya padha nderekake Gusti. Murid iki wis tepung karo Imam Agung lan mlebu ing bangsal bareng karo Gusti Yesus. Nanging wong sing ngadeg ing njaban regol banjur nglebokake Petrus. Bocah wadon ing njaban regol aruh-aruh, "Handak sampeyan sanes tunggile muride tiyang nika." Petrus mangsuli, "Sanes." Para abdi lan punggawa padha ngrubung bedian sarta padha gegeni awit hawane adem. Petrus ngumpuli wong-wong mau melu gegeni. Imam Agung dangu Gusti Yesus bab murid lan piwulang dalem. Gusti paring wangsulan, "Anggen kula gineman kalian tansah blak-blakan. Anggen kula mulang wonten ing sinagoga utawi wonten padaleman suci papan kempalipun tiang Yahudi lan boten wonten ingkang kula criyosaken kanthi sesideman. Kenging menapa ndangu kula aturi ndangu tiang-tiang ingkang sami mirengaken kula, menapa ingkang kula wulangaken dhateng tiang-tiang wau. Tiang-tiang wau sami mangertos menapa ingkang kula criyosaken." Nanging nalika Gusti ngandika mangkono mau, ana abdi sing pinuju ana sak cedhake sing banjur napuk wadana dalem karo kandha, "Kaya mangkono wangsulanmu marang Imam Agung?" Gusti paring wangsulan, "Yen luput kandhaku buktekno lupute, nanging yen bener ya gene kowe napuk." Anas nuli dawuh nyuwanake Gusti kabesta ing ngarsane Imam Agung Kaipas. Dene Simon Petrus isih ngadhep bedian gegeni, wong-wong padha alok, "Handak sampeyan sanes tunggile murid tiyang nika?" Petrus selak wangsulane, "Sanes." Salah sijine abdi Imam Agung, sedulure kang kupinge diperung Petrus kandha, "Handak kula mboten sumerep sampeyan wonten taman sareng tiyang menika." Petrus selak maneh lan sakali ana jago kluruk. Saka daleme Kaipas, Gusti Yesus diirit menyang bangsal pradatan. Samono wayah esuk, wong-wong ora mlebu ing bangsal sumelang yen dadi najis lan ora bisa bojana Paskahan. Mula Pilatus ngalahi metu lan ndangu, "Kok dakwa apa wong iki?" Atur wangsulane, "Menawi sanes durjana, temtu boten kula ladosaken mriki." Pangandikane Pilatus, "Ya wis, kana putusen manut anggermu dhewe." Wong Yahudi padha mangsuli, "Kula boten wenang ngukum pejah." Kang supaya kaleksanan sabda dalem Gusti nalika paring priksa kepriye bakal seda dalem. Pilatus mlebu bangsal maneh,
Gusti Yesus ditimbali lan didangu, "Apa kowe iku ratu Yahudi?" Gusti paring wangsulan, "Anggenipun dangu menika saking kersanipun piyambak menapa margi cariyosipun tiyang sanes?" Pilatus mangsuli, "Rumangsamu aku iki wong Yahudi, bangsamu lan para pengareping imam sing padha ngladekake kowe, apa sing kok lakoni?" Gusti Yesus paring wangsulan, "Kraton kula boten saking donya mriki asalipun. Saumpami asal saking donya mriki, temtu abdi-abdi kula sampun sami lumawan, sampun ngantos kula kaulungaken dhateng tiyang Yahudi, nanging kraton kula boten saking mriki asalipun." Pilatus nuli ngandika, "Dadi kowe iku mula ratu?" Paring dalem wangsulan, "Panjenengan sampun mastani piyambak, injih kula menika ratu. Lair kula lan dhateng kula ing donya ngriki perlu suka paseksen bab kasunyatan. Sedaya ingkang ngenggeni kasunyatan temtu mirengaken cariyos kula." Pilatus ngandika, "Kasunyatan iku apa?" Sawise ngandika mangkono, Pilatus ngetoni wong-wong Yahudi lan ngandika, "Tumrap aku, wong iki ora tinemu luput, nanging kowe duwe padatan. Ing riyaya Paskah aku kena ngluwari pesakitan siji. Apa ratu Yahudi iki wae sing kok suwun ngluwari?" Kabeh padha bareng bengok maneh, "Sanes tiyang menika aluwung Barabas kemawon." Kamangka Barabas iku begal. Pilatus nuli dawuh nyepeng lan nyapu Gusti. Para prajurit banjur ngenam makutha eri katumpangake ing mustaka dalem. Gusti diagemi singep jingga, tumuli padha sowan lan matur, "Nyaosaken pangabekti nata Yahudi," lan padha napuk Gusti. Pilatus tindak medal maneh lan ngandika, "Gila, wonge dak gawa metu, kareben kowe ngerti wong iki ora tinemu salah." Gusti medal ngagem makutha eri lan singep jingga. Pilatus ngandika, "Iki wonge." Nanging bareng para pengareping imam lan punggawane weruh Gusti banjur padha bengok, "Kapenthanga tiyang menika." Pilatus ngandika, "Gawanen lan kapenthanga dhewe, aku ora nemu lupute." Wong-wong Yahudi caos wangsulan, "Kula gadah angger lan miturut angger tiyang menika kedah pejah awit ngaken putraning Allah." Mireng atur kaya mangkono mau, Pilatus saya wedi, banjur mlebu ing bangsal maneh lan ngandika marang Gusti, "Saka ngendi asalmu?" Nanging Gusti Yesus ora paring wangsulan. Mula Pilatus ngandika, "Kowe ora mangsuli aku? Apa ora ngerti yen aku kuwasa menthang lan kuwasa ngluwari kowe?" Gusti Yesus paring wangsulan, "Panjenengan boten kuwaos menapa-menapa menggaing kula, menawi boten pinaringan saking ngaluhur. Mila ingkang ngulungaken kula dhateng panjenengan, dosanipun langkung ageng." Lan wiwit nalika iku Pilatus mbudidaya ngluwari Gusti, nanging wong-wong Yahudi padha bengok-bengok ature, "Menawi tiyang menika panjenengan luwari, panjenengan sanes mitranipun Sang Maha Prabu. Awit sok sintena ngaken dados ratu menika nglawan Sang Maha Prabu." Bareng Pilatus midhanget atur mangkono mau, banjur nuntun Gusti medal lan mapan lenggah ing dampar pengadilan ana ing papan kang kasebut Litostrotos, basane Ibrani Gabata. Samono dina cecawis riyaya Paskah watara jam 12. Pilatus ngandika marang wong-wong Yahudi, "Iki gila ratumu." Nanging wong-wong padha bengok, "Kasirnakno, kasirnakno, kapenthanga tiyang menika." Pangandikane Pilatus, "Ratumu dikon menthang?" Atur wangsulane para pengareping imam, "Kula boten gadah ratu kejawi Sang Maha Prabu." Wusana Gusti Yesus dipasrahake marang wong-wong supaya dipenthang. Gusti ditampa terus digawa metu
lan Gusti manggul pamentangan tindak medal saka kutha nuju papan kang aran Kalpari utawa basane Ibrani Golgota. Ana ing kono Gusti Yesus dipentang bareng wong loro liya, sing siji ana ing sisih kiwa, sijine ana ing sisih tengen dalem. Dene Gusti piyambak ana ing tengah. Lan Pilatus nyerat pandakwane kapasang ana ing sisih dhuwur pamentangan, unine Yesus wong Nasaret, ratuning wong Yahudi. Akeh wong Yahudi kang maca tulisan mau, awit papan panggonane Gusti dipentang cedhak karo kutha. Apa maneh tulisan mau mawa basa Ibrani, Latin lan Yunani. Mula para pengareping imam Yahudi padha matur marang Pilatus, sampun dipun serati ratuning wong Yahudi, nanging dipun seratana wong iki ngaku-ngaku ratune wong Yahudi. Pilatus paring wangsulan, sing wis dak tulis tetep dak tulis. Para prajurit sawise padha mentang Gusti banjur padha ngopeni agemane lan padha diedum wong papat. Dene ageman rangkepan tanpa dom-doman, tenunan wutuh saka ing dhuwur tekan ngisor. Mula padha rembugan, aja disuwek-suwek, nanging diundi wae sapa mengko sing oleh, supaya kaleksanan unining kitab. Panganggoku padha diedum lan agemanku diundi mawa dadu, lan rembuge mau sida ditindakake. Nalika samono kang jumeneng ana sangisoring salib dalem Gusti Yesus, yaiku ibu dalem lan sedhereke ibu dalem Maria Kleopas sarta Maria Magdalena. Bareng Gusti Yesus priksa ibu dalem lan murid kang kinasih ana ing sak cedhake, banjur ngandika marang ibu dalem, "Ibu, menika ingkang putra." Sakwise iku ngendikani murid mau, "Iki ibumu." Lan wiwit nalika samono murid iku ngukup ibu Maria. Wusana bareng Gusti Yesus priksa menawa kabeh wis kaleksanan, banjur ngandika amrih kelakona unining kitab, "Aku ngelak." Ing kono ana guci kebak cokak, ana wong sing ngeclupake gambas ing cokak mau, banjur disunduki glagah, diaturake ing tutuk dalem. Sawise ngunjuk cokak Gusti ngandika, "Wus kaleksanan." Tumuli mustaka tumungkul Gusti seda. Rehne dina iku dina cecawis riyaya, lan ing dina Sabat ora ana layon sing isih gumantung ing pamentangan, awit dina iku Sabat agung. Mula wong-wong Yahudi padha nyuwun marang Pilatus arep ngudhunake lan ngremuk sikile sing padha kapentang. Para prajurit nuli padha ngremuk sikile wong loro sing kapentang bareng karo Gusti. Nanging bareng tekan gilirane Gusti, ngerti yen Gusti wis seda, sampeyane ora sida diremuk. Nanging ana siji sing banjur njojoh lambung dalem mawa tumbak lan saknalika milirah lan banyu, lan sing nyipati aweh paseksen lan paseksene nyata. Wong mau ngerti yen kandhane mula sak benere, supaya kowe padha ngandela awit kabeh kelakone, supaya kaleksanan unining kitab nyebutake bakal padha nyawang kang wus jinaja. Sawise iku Yusuf saka Arimatea kang sejatine murid dalem sesideman marga wedi marang wong-wong Yahudi, nyuwun marang Pilatus arep ngedhakake slira dalem Gusti Yesus, lan Pilatus nglilani. Yusuf teka ngedhakake slira dalem, samono uga Nikodemus kang tau sowan Gusti bengi-bengi, ya teka nggawa blendok mur dicampuri godhong tegari, watara bobot 100 pun. Slira dalem nuli dirukti, dilurubi mori, kinanten arum-aruman kaya adat tata carane wong Yahudi sing ngrukti layon. Papan kang kanggo mentang Gusti kono ana tamane, lan ing taman mau ana pasareane anyar sing durung tau dienggo metak. Rehne wis malem Sabat Yahudi, mula Gusti disarekake ana ing pasarean sing cedhak mau.
Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin.